Ui, oke. Ya, pancene wong pengangguran durung ono penghasilan, isu turu sore ngopi wengine dolan. Sementara durung kerja, durung wani nyanding tresno, wedine yen dipaido marang tuwa. Pas, jos. Lanjut. Pancene mung pengangguran, durung ono penghasilan, isu turu sore ngopi wengine dolan. Sementara durung kerja, durung wani nyanding tresno, wedine yen dipaido terus karep nganti kapan aku urip dhewean. Umume manungsa urip sesandingan. Ya musik Gusti lewat tembangku iki dedonga muga oleh sing kemati. Janji bakal tak tresnani, tak jogo selawase tekane mati. Pancene mung pengangguran, durung ono penghasilan, isu turu sore ngopi wengine dolan. Sementara durung kerja, durung wani nyanding tresno, wedine yen dipaido marang terus arep nganti kapan aku urip dhewean. Umume manungsa urip sesandingan. Lanjut musik.
dolan sementara durung kerja durung wani nyanding tresno watine yen dipaito bapak arep nganti kapan aku urip dhewean umume manungsa urip sesandingan Gusti lewat tembang ku iki tetunggo muga oleh sing kemahati janji bakal tak tresnani tak jogo selawase tekani mahati. Sekali lagi Gusti lewat tembangku iki tetunggo muga oleh sing kemati janji bakal tak tresnani tak jogo selawase tekani mahati tak jogo selawase tekani mahati